Ageng para jamaah hati kulturan ingkang dihormati. Wonten ing dalu menika wau dalam satu sanjang monggo kita sareng-sareng niati ngurmati maring kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek kudu diniati Kanjeng niat panggonane wonten ing ati Mas ngadomo maulidi kuntu syafingan lahu yomal qiyamah. Sing sapa wonge itu apakah penting? Ngoten. Syafaat itu banget pentingi ibadah Kanjeng Nabi. Napa wujud takzim kita, wujud mengagungkan kita mari lahirnya Kanjeng Nabi di antara lain menika kita sareng-sareng maos manajib nurul burhan sareng-sareng maos sholawat itu wujud kita mengagungkan kelahirannya Kanjeng Nabi. Loh malih langkung-langkung nek awak dhewe di bulan Maulid menika wonten ing bulan Maulid menika ngathah-ngathahaken sedekah panonton. Apa mawon arep ganjaran arep angsal syafaat. Sing biasane jenengan dinten Jumat niku nyempulunge kotak amal Jumatan niku 1.000-2.000 nek selama bulan Maulud niat ana ngagungkan marang Kanjeng Nabi yo ditambahin 5.000 10.000 ben Jumat. Kan ngoten nggih iku cara awak dhewe ngagungaken marang Kanjeng Nabi. Kathah cara nggih, kathah cara. Niku bila mau lahir Kanjeng Nabi supaya nek syafaat dipun. Syafaat kan begini, ya awak dhewe ndonga syafaat kok aja nembungkul dina kiamat tok. Nggih. Ya syafaat awak dhewe yo dari sekarang ini kita menunggu syafaat Kanjeng Nabi. Apa mengharapkan belum mulai dina iki sampai dina kiamat mungkin selalu mendapatkan syafaat. Kan ngoten nggih. Aja ngono. Ya wajib belajar lah ya. Dari sekarang kita mulai Gusti Allah, Gusti kok yo dikare syafaat iki awit dinane kan iki. Dulunge dina ya. Nek awak dhewe syafaat Kanjeng Nabi mulai hari ini, mulai detik ini akan mengarahkan kita menuju mengingat akan apa-apa yang menjadi kewajiban dan apa-apa yang menjadi larangan. Itu wujud syafaat dina sak menika. Ngoten. Syafaat niku ora bakal ketok, ora bakal tumiba, ora bakal ceblok maring awake dhewe nek awake dhewe boten purun muri-muri agama Islam, boten turun muri-muri agama Islam melalui majlis taklim, majlis zikir dan majlis intun-intunipun yang sifatnya untuk kemaslahatan umum. Kira bapak kok serangannya rawat dirata jemput. Ya waktu niku gamane Gusti Allah aja ngalor. Nggih. Kabeh ana syafaat mau ibadah. Gitu berarti ngalor. Kepengen dan napa namanya payu, gua payu kemauan, mau raposo, ya raga
angsal syafaat kuwi dinten menika sampai hari kiamat yo monggo bareng-bareng nyedheka maring majlis taklim utawa lintu-lintu. Good. Kita salam lagi. Mulai dinten iki monggo kita jam niki detik niki kita sareng-sareng niati mengagungkan kelahirane Kanjeng Nabi supaya nih awak dhewe angsal sapangat min yaumi hadza ila yaumil qiyamah selalu mendapatkan syafaat. Para jamaah manakib para santri asale rawuh ingkang dereng muliaken ajengaken mriki babagan manakib nggih manakib Tuhan kula waosaken isinipun Bismillahirrahmanirrahim. Nerangkan tentang ojo nganyar-nganyari perkara sing ora den lakoni dening Kanjeng Nabi. Terus ngebukti sira kabeh maring Allah dan Rasulnya dan ulil amri minkum. Iki ojo metu sira kabeh saking agama Islam. Wasabar sira kabeh ing atase pestine Allah lan balake kebilaine Allah. Lan aja bersula sira kabeh saking pestine Allah. Lan ngenteno sira kabeh mata karep-karep sira kabeh ing kebungahan nalika sira kabeh padha nemu kesusahan. Lan aja luas sangka ngarep-ngarep ing rahmate Allah. Lan padha kumpul sira kabeh ing atase zikir ing Allah Taala. Lan aja perselisihan sira kabeh lan padha nyucikna sira kabeh ing lahir batin sira kabeh kalawan taubat saka pira-pira dosa lan pira-pira maksiat. Sobat maring pestine Gusti Allah. Ibadah wadri yo ora ngerti pesti ora dan ora sabar. Bila ini pasti lan bila ini Gusti Allah. Awak dhewe diparingi sakit gigi aja udah transport. Gimana? Neng gresulone rantai-rantai. Diparingi napa namine kunjunan gresul rantai-rantai. Iki contoh iki mawon. Nek sadar diparingi sakit gigi alhamdulillah Gusti nek paringi bilen maring kula mugi-mugi paring sabar Gusti. Ora dua mawon. Ana tadi kita mawon. Berarti menawa santri diparingi sakit gigi ora mangkat ngaji ora mangkat sapa alasan izin sakit gigi. Berarti ora rasa yo belajar saja. Orang masuk sekolah ngaji gigi dukune es dulu. Rumah lagi. Daripada sepah ngaji gigi minum medang kopi rokok. Ya apa asal sabar apa karena berzulah ojo berzulah sira kabeh presine Gusti kabeh awak dhewe pun paringi rezeki seret dipun paringi sakit punapa kemawon dipun paring anake ora tek genah supamane ngono terus nek Gusti Allah kudu sabar ora perlu bersyukur kan ngoten niku
Sakuse awadipun dipun paringi susah mantemono mongko bakal dipun paringi seneng. Kenapa niku? Sak sampuni nemu kesusahan iku mestinipun Allah pun menjanji karena awak dhewe sabar, susah sabar, sakit sabar, angel rezeki sabar, moko arep akan kesenengan. Lagi pengen wae iki. Antenono sira kabeh ing kebungahan nalika sira kabeh padha nemu kesusahan. Lan aja sampe awak dhewe luas berputus asa maring rahmate Gusti Allah. Contoh kecil mawon, Gusti dalam itu menditen ibadah Gusti enjing sholat dua Qobliya badiya yura penat-penat ndonga yo ben sholat wiridan yang ndonga mbok yo mbok diparing sekitar kuatah ingkang lancar. Mosok anak kula diparingi anak sing boten atau anak sing angkang-angkang niku boten karo wonten iki Pak Dewi. Enggak boleh mustasa. Biasanya ibadah tenangan dipun paring sing akeh dengan balik boten ibadah seperti sholat, sing penting duhuran, sing penting asaran, sing penting ibadah orang ngepenke keabsahan daripada ibadah, namanya luas, putus asa. Kemudian langkung kulo sira kabeh ing atas zikir Allah Ta'ala kumpul maring majlis zikir, kumpul maring majlis zikir. Kalau jenengan iki, kalau jenengan mana tiba tahlilan yasinan masuk majlis zikir. Kita berpikir orang saling tombol biasa. Oke, jangan penting daripada orang berasa kemarin kan kumpul-kumpul ngeten iki yo kotora tahlilan yasinan mas nipong terus ane mending rakyatan berjasian bertahlilan mekan-mekan paling rasani to entah itu komene niku wala tatalab tapi ojo rumongso awak dhewe ora pernah gawe bisa utawa antara dosa karo ganjaran akeh ganjaran. Elimo nggih awak dhewe nggo sapa ki mawa sing teng mriki antara dosa kalian antara maksiat atau dosa kalian ganjaran. Saya yakin kula piyambak tetap akeh dosane. Nggih, tetap akeh dosane. Bener jenengan tumindak saking griya dumugi menika panggenan bener. Nggih. Seluruh makhluknya Allah baik di lautan, di daratan, di langit dan di muka bumi ini semuanya akan memintakan ampun kepada kamu. Dana ganjaran sak gunung Uhud dengan adanya jenengan ngasani tombol sak detik, sak menit gunungnya arem meledos. Kage najano ganjaran kuatah tapi ngasani tombol sak detik, sak menit niku arep jadi lawau gunungnya meledos. Gawe gunung malih meledos, malih gawe gunung malih meledos, malih tinggal akhirnya nanti tinggal gunungnya sing niku wau labete maring awak dhewe tinggal ada bumi. Wah niku nggih contoh. Lagi monggo supaya awak dhewe ada keseimbangan antara dosa dan ganjaran. Ya monggo
untuk beribadah kepada Allah melalui majlis ilmu, majlis zikir dan lain sebagainya. Barang-barang kita mahalun. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فإن قرب دعاء وعد من هذا الحبيب الذي سماه والأرض ومن فيهن بترهيب وأمطار الجود الليل على أهل الوجود تسد ورزق الملائكة بتفسير العالمين التعويذ. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كسبتنا وهذا المستور يخرج نوره في عالم الدبور نورا فوق كل النور وأوبد الحق عقبه على من أتم الله عليه النعمة من خاشة الأمة أن يبدور عند وتعوي أمة تغرس بجنبها المسعود وموسى ركدنا في هذا السمات الممدود وأنذرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا وبعضهما من العبور مني فقسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. وهذا الوقت الذي رتبه الله على قدره وجود هذا المولود فأولا سبع الكمال من النور على العمود وبرج الحميد المحمود مدعين لله بتعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد وسلم.